iki mergo ana sinden sing sapi sial spesial. Heeh. Sopo? Ya iki panjenengane Dik Lintang Kairo. Ya. Pisanan iki. Ya. Freeze lagu pokoknya kudu neng iki. Ya. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang, Mas Arya. Inggih, wilujeng dalu dok. Dek Lintang Kairo. Dek, iya aja nduk. Nduk apa Dek? Kita kan sepantaran Mas, tapi tuan jenengan nggih. Aku 2008 ya. Oh, 2008. Aku 9. Waduh, malah anu. Ya. Gimana kabarnya Mas Arya? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Panjenengan ugi pripun pawartosipun? Alhamdulillah baik sehat. Alhamdulillah Mas. Alhamdulillah. Nggih. Suwe ora sepanggung. Iya, pas kemarin pas teng pundi? Kita pas neng di ngano ya Mas? Badas. Badas. Nggih. Alhamdulillah sekarang masih bisa dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Derek ngregengaken suasana nggih Mas Arya. Inggih, Dik Lintang Kairo. Ya. Wagu ngono lho dhewe iki Mas ya. Padahal kecil iki jane wis awor ning sanggar bareng. Tapi kok ya wis ngono kuwi ya. Enek Pak Poh lho marai malih. Malu aku malia. Ya. Nggih. Hari ini juga para dalang-dalang melumpuk ya Mas. Wah, nggih. Ana ada Mas Willy, Pak Gatot. Pak Gatot, kalian Jaya Diningrat. Ya. Pak Joyo. Oh nggih Pak Joyo. Sing duwe Kediri ya. Dari Kediri. Pundi Pak Joyo pundi to jane diton-diton gitu. Iya. Oh nggih. Nggih. Matur nuwun para kadang dalang kang wis nderekaken ngregengaken swasana menika. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun. Mengeti napa Mas? Jumat Pahing. Pahing, nggih. Nggih. Ini juga di live streaming banyak sekali loh Mas. Terima kasih semuanya para YouTuber. Ada Pak Jonjoyo, terima kasih selalu setia. Suka sekali aku jeneng Dindi ditutne loh Mas. Terima kasih. Jangan lupa didukung terus ya semuanya ini para YouTubernya. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Iya tuh. Subscribe. Oke. Nggih ini waktunya semakin mepet ya Mas Arya. Monggo klaturi nembang pun bebas lelagon nembang dangdut napa mawon pun. Dangdut? Sopo iki sing anu dangdute? Dangdut goib. Ya. Nembang. Sing ibut urung teko sing ibut. Oh, ngaten. Lah niki wonten Mas. Niki nembang napa ada pun monggo kersa merjika kemawon. Merjika mawon. Nggih, langgam nggih Mas Arya. Nggih, siap. Ya. Langgam. Langgam angenteni mboten napa-napa? Oh, nggih, malah sae niki. Nggih, langsung mawon. Nggih, monggo. Monggo Mas. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni dene wayang janji matan sasupipen jroning kalbeng daku sumapapun janku
Wah, malih ngomong semen pisan. Lah niki wonten banyak loh sindennya. Waduh. Iya. Pripun? Setunggal malih. Setunggal malih. Kok ngengkel ya banget ora apa-apa. Niki menawi wonten request saking Bapak Ibu sedaya atau dari ayah ini mau request ini ayah ini Mas. Memanik. Memanik. Nggih, monggo. Ya, memanik ya. Memanik Mas. Wong sliramu kang dadi manis
kasih. Matur nuwun. sembah nuwun Mas Arya. Nggih, matur nuwun Dek Lintang. Iya. Ya. Diterusake anggone atur libur, Nduk. Iya. Cek Yamin ya. Ngelerek ngulon. Ya. Langsung loro. Ya. Sopo? Ki Mbak Andini karo Mbak Pelita. Iya. Langsung loro jumeneng ya ben sepoti wong-wong yuk. Wilujeng dalu Mbak Andini lawan Mbak Pelita. Wilujeng dalu bucange Mbak Mbok. Pripun mawartane suwi ora tau kepethuk. Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun Kang Mas? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Nggih sak menika wancinipun atur libur wonten ngarsane Sutresna Budaya. Nggih, niki diparingi regeng-regengan nggih. Oh nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi Mas. Sip. Ya. Malah josa Gerajakan Banyuwangi. Nggih, semonggo. Yuk. Mas. Ya. Sak terusin, Nduk. Iya. Nanti nglerek ngulon. Ya. Ya iki sing ngaku urung nate tepung. Ya. Sopo? Nggih, pinaringan asma sinten, Nduk? Mbak Tia. Oh, Mbak Tia. Ya. Sak menika kelas pinten? Kelas 4. Wah, kelas 4 SD. Iya. Wah. Ya. Kelas 4 wis iso nyinden. Jantep tenan. Ya. Nggih. Badhe ngaturake tembang menapa? Mawar kuning. Oh, nggih. Ya. Aduh, apa kae? Ya. Ayo. Di pinangani diaturke lho. Ya. Ayo yo. Puaskan
matur sembah. Terima kasih. Selamat malam semuanya. Ya. Ki dintekne sing nom-nom sik, Nduk, ya. Sapa? Mbak Rizka. Ya. Sak wetanipun Bu Karyati. Ya. Nggih, sugeng dalu. Inggih, wilujeng dalu. Pripun, Mas? Sampun tepang nggih? Wah, sampun. Nggih. Ya. Ket pertama aku belajar nek kene nganti sak yahene, Nduk. Ya. Sik kelingan isih. Ya. Monggo kula aturi atur lipur wonten ngarsanipun Sutresna Budaya. Nggih. Jumeneng ya ben sepoti karo Mas Yogi dan kawan-kawan ya. Sugeng dalu, Mas. Inggih. Untuk ngaturi tetembangan pun menapa kemawon merdeka kemawon. Ya. Nggih, tembang kangen mawon. Oh nggih, cocok. Heeh. Tembang kangen ayo. Ya. Nduk apa? Tripek gedang, tripek telos, tedang waton rata. Ya. Patutke goro-goro. Heeh. Mergo iki pakaryane dhewe sih durung rampung. Ya. Ayo tak derekke Pak ayo. Gandane Kang Sekar Gadung Koral kembang manara kang esmu arum witarana yata-yatan kadikusuma mangambar war kuku sing